Ikan apa apa? Ikan enak turu. Bakul tempe ya godanan. Yuk kompas. Mbak anek sing dulu sesuk. Iya, nggo sesuk. Kayak sitok, Mbak. Iya. Nggih. Nah, wis ready kita dagangane rujake. Wah, ini harinya enak, ini hari libur kita sekolah. Talukem. Wis tak japanane sik iki. Gak dijapani gak mandi. Jengi kancaku rene, wah gabuk japani jrene. Iki tak japanane bismillahirrahmanirrahim. Talukem tunggak lunga sengkala mingkem garangan putih arep lewat wong bagus golek sandang pangan. Ula lanang padha nyimpang, ula wedok padha ndoprok sing tuku padha gemroyok. Jopat, jopu, semprong, bolong buntalu pinjal tumane asu. Rondo ompong melu wong, rondo ayu aja melu aku sebab sing nyuting mecucu. Aku ngono bebas los. Kopat kapit Los ya, Mbak? kapit sapu gerang sapa itu kakang kawah. Karek kowe. Ayo padha tangi aja pijer turu wae golek sandang pangan kanggo nyukupi keluargane. Bakul rujak edan wedokan paling penak, ayo sarapan. Ya apa nih? Sarapan, Mbak. Ya, Kira Mbak telu apa papat? Regane? Ya. Gus sesuk lah ya, Mbak. Kae. Iya sitok ae wong loro tok kok. Lah anakmu sak anu kabeh ya. Iya. Wis metanu kabeh. Do mergawe. Gawe wis dodo. Lho piye jare pe sarapan kok malah jablas rono. Resik kok. Satet resik. Ini kompor. Ini jiko Amerika tak nggo gentenan. Jiko Amerika tak nggo gentenan. Kilo, guys. Piringnya. Ini bu entong. Jam piro iki? Wah. Kok peken ngono kok ora kok padano kok. Wah, kok kakean kok. Makan rantak tak hajar. Mbah. Aman Ro. Siti. Wis, ngene. Panas meneh cah. Jenenge lagi mateng kok. Mending mbah sithik neh ngono. Tanduk ngono. Ayo. Kak. Awal kok marik aja iki. Jangan asem pirang-pirang dina. Iwak iki ora dicepuk. Dadine Bar panen opo iki? Oh, wah iki pentut gedang enak. gak dicipi sik ngangger-ngremek. Wah, iki rempeneng iki. Loro ae, goreng beras siji loro. Kanggo 4 5 6 itu tak cukup loro kok gak oman. Aku sitok ae cukup kok. Kerupuk. Ini kerupuk urang. Nah, ini urangnya gak enak. Atos. Masih kerupuk marubeni. Pesta. Apa ini sama ini kae? Tadi apa ini? Blek-blek asem-asem kok. Tak kayak dudu ya. Cipi sik, dincipi sik. Malah aku Kecut apa ora ngono lho. bareng nganggo. Muga kecut, ngat. Yo wae iwake iwake sakmene. Coba tuduhi terus. Atos. Mangan nang ndi, Bos? Ini nanti nang warung iki sama iki aku dek angger awan. Ki mau sijuk, Bos. Nang warung iki aku dek mangan. Kak menyeki paling ora yo 6.000, 7.000. Aku dek awan gak tau mulih mangane nang warung terus. Sekarep kok. Los. Yo. Los, Dik. Los.
enak tenan yang iki. Oseng-osenge pentut gedang, pinter kok masak kok tak warai. Oh, kene kok. Enak. Mbok warai to. Lah kae tak ngumbah ping. Ora, aku diwarai bahanku. Mbah gogel. Mbah gogel. Kayak nang iso kena wis. Sik ah. Iki tripode kok malah ngene apa mbok leh? Ora iso malah. Dan Biasane mbrucut. Apa jenenge sake dames tak terno apa ora? gak usah. Lho. Ngomong rene ae. Sapa nek rene? Bodoh. Walah, tak terne ae, Sok. Aku karo Wah. pengen cepu. Ben golek kain, nggo anakmu nggo praktek. Praktek opo? Tuh anakmu kan jahit. Beda di penjahit. Luwih kok iki ngene. Temenan. Enak ra goro-goro ki enak. Gak beli cuki. Enak tenan. Biasanya biduk ya. Kowe kecap wis. Gak i. Kayak Enak. gulu. Kembali ke mungkin. Lah masak ini nih lho, enak tenan. Padahal bahannya ora larang. Iki mau Ibu pentut sambel i. gedang di rumah iki lho. Sambel. Bumbu sambel ngono ki lho. Wah iya cocoknya bumbu ini ya. Bumbu sambel terus kini tak godok. Tak ubah. Aromat-aromat. Jujur nak tenang pora. Enak. Ah, cocok tenan. Timbang mbek iwak ku enak iki. Iwak iki rasane kula atos. Masuk. Oh, iya. Terus dileh kowe. Dengan lek pengen mangan enak nggih ngeten iki. Golek pentut gedang, jantung gedang. Terutama gedang niku aja gedang susu. Nek gedang susu kae enak. Liyane gedang susu. Gedang susu iku mbah aku jarang tahu. Jadi Malah winu iki kok. kau dia guru. Nah, beli itu ya aku enak kan. Bilang ini dia sampai pirang-pirang entek aku. Tekno. Dan iki ne Nah, agak tak kayak kencur. usah Ya tumbar, coba bawang. laku iku gurih ya. Iki karek telone kok, telone. Beri enak. Kurang tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Lalap semangka enak iki. Mongko. Wis. Kenek ilang. Terus apa semangka niku keras sakno ae. Nggo endi? Paro nang kono ono ora ilang. Enak ilang. Ya, aku ingat nopo. Wah. Wih, lu guys. Oh, enak era guru-guru. Kali aku. Wah, dikae Mas. Ngene batik. Sok nganu Oh. kayak masak ini nih. Masak patut gedang. Wih. Just Masak patut gedang dimasak ini nih. Wah, lah. Gimana wis buat saring pemirsa? ora. Lem bendina lo ya masakan pentut, dajine ya gah aku ae tak. Kan beda. Dono iki cuma timbuni sambel ngono Mas ya. Iya, timbuni Enak ini. sambel. Ya kan tak oseng. Rasanya ora pada nendang. Ora diiris-iris jadi tak. Wow. Blambang bawang tak goreng, tak ulek. Kayak uyah motor. Yo, ini enak kan. Aku ora bentuke incip dhewe enak, udah omong enak-enak.
Jadi kayak iwak. Sebab aku cap terkenal bisa lidah itu bisa membedakan karakter masakan yang mantap dan yang ambal-abal dan yang ngambang. Rasanya kayak iwak ya. Tapi pasal gak jualan jangan pendentri jualan terus. Bang kelawan lombok. Pengen boneo nang kan Terus apa jenenge? Terus aku ya kondo. Wis kauli. Gerimis saya terang-terang biar gitu. aku jas udah. Payungku nggo. Oke, tekan wis nek payone dhuwur kok. Lu kowe. Wah, enak dah. Mangan iku nek masakane enak. Sithik nang marki. Nah, mangan iku nek masak ora enak. Alah kok enak lah ya, ini kayak enak. Wes tak gituin dong. Awas mendapatkan Nanti tutup aku ape makan ning kantor. jam gawa. Lo syuting nek wong ngono aku syuting. Ini sawah-sawah kono ya nilai parine entek nompret apa ora. Ora woh kok. Iya dah sekian dulu terima kasih. Mau sarapan. Enak.